Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ingkang tansah kawula hormati para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, boten bosan-bosan anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen boten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahan-kenugrahanipun. Lan inggih namung dumateng para kawula ingkang bersyukurlah Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan kados ingkang sampun dipun janjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiyah zahiran wa batinan ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ambekta keberkahan, kemaslahatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita, Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang setuhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunia dumugi ing akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang dipun mulyaken, saderenge kawula matur kathah wonten penyuwunan hadiah Fatihah ingkang pertama kagem Bapak Taswan saking Sudimara nggih ingkang kala wingi mlebet ICU. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring enggal-enggal sehat malih. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para ahli ahadan ugi ingkang saweg nandhang gerah ingkang boten dipun serat wonten ngajeng mriki, mugi-mugi sedaya penyakitipun dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ingkang saweg gadhah masalah, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring solusi kagem masalahipun. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Monggo kita sareng-sareng nerasaken kitab Safinatun Najah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu wa nafa'ana bihi
wa bi'ulumihi fid daraini amin amin ya rabbal alamin. Faslun utawi iki ku fasal suwiji. Wa yajibulan wajib ma'al qadai bareng sartane ngodoni lisaumi maring puasa apa al kafaratu bayar kafarah al uzma kang agung wat ta'ziru lan den hukum alaman ing atase wong afsada kang rusak sapa man saumahu ing puasane man fi ramadhana ing dalem sasi Ramadan yauman ing sakdina kamilan kang sempurna bijima'in kelawan jima' tamin kang sempurna athimin kang dosa bihi kelawan jima' lisaumi krono araih puasa. Al muradu utawi ingkang dipun kersakaken wonten fasal menika Syekh Musannif badhe mertelakaken dumateng kita perkawis ingkang wajib dipun lampahi dening tiyang ingkang ngrusak puasa Ramadanipun kaliyan jima utawa berhubungan badan suami istri. Wonten fikih menika tiyang ingkang jima utawi berhubungan badan wekdal puasa Ramadan lan dipun lampahi wonten ing siang-siang maksudipun menika awit saking dipun haramaken ngelampahi perkawis ingkang dipun napa ngelampahi perkawis ingkang boten pareng dipun lampahi dening tiyang puasa awit saking napa namine medalipun fajar shadiq dumugi mlebet wonten ing wekdal salat maghrib. Lah kok semisal ternyata ngelampahi jima ngelampahi jima niki wonten hukumane selain piyambake kedah ngodoni puasa niki wonten hukumanipun hukumane napa wonten kitab fikih menika dipun terangaken bilih hukumanipun inggih menika bayar kafaratul uzma lan dipun ta'zir. Napa niku kafaratul uzma, napa niku ta'zir, monggo kita terasaken. Dawuh wa yajibu ma'al qada'i lisaumil kafaratul uzma wa ta'ziru ala man afsada saumahu fi ramadhana yauman kamilan bijima'in tamin athimin bihi lisaum. Al muradu ingkang dipun kersakaken tiyang ingkang ngrusak puasa Ramadanipun kaliyan jima niki ngrusak puasa kaliyan jima utawi berhubungan badan wonten ing siang hari. Nah niki siang-siang awit medalipun fajar shadiq dumugi mlebetipun matahari utawi mlebetipun wekdal maghrib okay. Kalian jima sempurna okay. Jimae menika sempurna okay. Berhubungan badan sing temenanan dados napa namine mlebetipun dzakar dumateng kemaluanipun tiyang estri. Okay.
piyambakipun angsal dosa. Piyambakipun menika dipun hukumi dosa. Selain dosa, piyambake wajib ngodoni wau nggih. Terus wajib ngodoni puasa niki, wajib ngodoni puasa lan wajib bayar kafaratul uzma, ugi wajib dipun takzir. Nggih, wonten sekawan hal niki sing kedah dipun lampahi dening tiyang ingkang jima wonten ing siang Ramadan. Pertama, kiambeke dosa. Sing kaping kalih kiambeke wajib ngodoni puasane. Sing kaping 3 menika piyambake wajib mbayar kafaratul uzma. Sing kaping sekawan inggih menika wajib dipun takzir. Kafarah menika dipun pendet saking lafaz al-kafru. Nggih. Kafaratun menika dipun pendet saking lafaz al-kafru. Al-kafru artosipun as-satru. Nggih, as-satru ingkang artosipun nutupi. Keranten kafarah menika nutupi dosa. Nggih, dados kafarah menika artine as-satru, nutupi. Maksudipun inggih menika nutupi dosa ingkang sampun dipun lampahi dening tiyang wau. Rupane napa kafaratul uzma? Kita terasaken al kafaratul uzma menika arupi mbebasaken budak estri ingkang beriman lan bebas saking aib ingkang saged ngrusak pekerjaan. Niku pertama. Tiang ingkang jima wonten ing siang Ramadan lan kiambeke kelampaih menika kalian sengaja niki piyambake dipun hukum kalian kafaratul uzma. Kafaratul uzma menika bebasaken budak tapi budake kedah sing estri. Budak estri sing beriman. Budak estri sing agamane Islam. Lan budake ingkang dipun bebasaken menika bebas saking aib ingkang saged ngrusak pekerjaan. Contone aib sing saged ngrusak pekerjaan niki astone boten wonten setunggal. Niki kan saged napa namine ngaruh sanget datang pekerjaan. Niki termasuk aib. Lah niki mboten pareng, kedah sing sempurna. Budake menika kedah budak sing estri, sing beriman, sing mboten wonten aibipun. Lah jaman seniki napa teksi wonten budak? Nggih. Jaman seniki niki pun mboten wonten budak. Nggih, mboten wonten budak. Lah kepripun cara ngentosi kafaratul uzma menika niki? Menawi mboten wonten budak saged dipun gantos kalian puasa kalih wulan berurut-urut. Semisal zaman seniki wonten tiyang ngelampahi niku wau nggih jima wonten ing siang wulan Ramadan. Kan kedah bayar kafaratul uzma. Sing pertama kan bebasaken budak estri sing beriman sing boten wonten aibipun cacatipun. Boten wonten zaman seniki kepripun saged dipun gantos kalian puasa pinten kalih wulan berurut-urut. Nggih. Niki gentos saking budak perempuan. Wong puasa Ramadan sing kita lampahi selama 30 hari mawon kadang-kadang lah nggih abot sanget
Lah niki kan puasa pinten? Kalih wulan berurut-urut niki. Mboten parang pedhot. Kecuali wonten halangan. Nggih. Lah kok semisal dilalah mboten saged keranten ngapunten sampun sepuh utawi piyambake mboten kuat puasa. Napa wonten gantose wonten. Nggih. Menawi mboten mampu puasa kalih wulan berturut-turut saged dipun gantos kalian paring daharan pokok dhateng 60 tiang miskin, swidak tiang miskin. Saben-saben tiang menika dipun bageni setunggal mud utawa 7, gangsal ons. Nggih. Niki menawi mboten saged puasa kalih wulan berturut-turut piyambake menika maringi makanan pokok dateng pinten tiang 60 tiang miskin. Nggih. Maringi 60 tiang miskin, saben-saben tiang menika dipun paringi pinten? Setunggal mud. Nggih, setunggal mud menika antawis 7, gangsal ons. Nggih. Lah niki naminipun kafaratul uzma. Nggih. Hukuman kagem tiyang ingkang nglampahi jima wonten ing siang hari lan kiambeke sengaja. Asline teksi wonten keterangan tambahan wonten ing syarahipun kitab Nailur Raja. Sinten mawon sing kedah dipun bayaraken kafaratul uzma, napa sing jalere tok, napa sing estrine tok, napa nek sing puasa Ramadan tok, napa puasa lintune juga enggih. Nah niki asline wonten keterangan tambahan. Tapi ingkang dipun pelajari menika inti-intinipun riyin. Nggih. Wondene tambahan-tambahan syarat menika mangke kita bahas setunggal-setunggal. Terus kiambeke pun wajib ngodoni kafaratul uzma mangene iki sampun dipun sebutaken. Lan dipun tambahi kalian ingkang namine takzir utawi hukuman. Jadi angsal dosa kon ngodoni terus bayar kafaratul uzma terus ditakzir malih. Niki mandan berat niki. Mandan berat. Mulane menawi wonten ing wulan Ramadan niki bapak lan ibu harap bersabar. Nggih. Angsal apa mboten niki kumpul bareng angsal menawi dalu. Menawi siang-siang dipun tahan sabar. Keranten apa niki hukumane niki? Nggih. Lho jebule mandan berat. Nggih, mulane tiyang ingkang belajar, tiyang ingkang ngertos niki menawi siang Ramadan menika ngempet mboten kumpul kalian tiyang estri. Semonten ugi tiyang estri mboten kempal kalian tiyang jaler. Nggih. Takzir, napa niku takzir? Takzir menggah bahasa menika at-ta'dib. Nggih. Takzir menawi dipun tingali saking bahasa menika at-ta'dib. Ingkang ngertosipun paring pelajaran, takzir, at-ta'dib. Diparingi pelajaran kon ora maning-maning. Nggih. Biasane kados santri menika menawi napa namine nglanggar peraturan teng pondok niku dipun takzir. Lah takzir niki napa? Takzir niki takdib, paringi pelajaran. Menggah syariat inggih menika paring pelajaran dumateng tiyang ingkang angklampahi dosa. Takzir menawi dipun tingali saking syariat menika
maringi pelajaran dumateng tiyang ingkang nglampahi dosa napa mawon. Menawi teng mriki nggih berarti maringi pelajaran dumateng tiyang ingkang jima wonten ing wulan Ramadan siang-siang sengaja lan lintu-lintunipun. Paling sekedhikipun takzir menika kawan dosa cambukan. Nggih. Niki takzire tiyang ingkang mulane ngatos-ngatos niki wulan Ramadan taksih dangu nggih. Nah, niki kita sareng-sareng mempelajari sareng-sareng supados langkung ngatos-ngatos mangke menawi mlebet wonten ing wulan Ramadan. Nggih. Paling sekedhikipun takzir menika pinten cambukan? Kawan dosa cambukan. Lah kawan dosa cambukan niki mboten asal nyambuk, tapi sing nyambuk niki tiyang khusus nggih. Menawi cara teng mriki nggih pemerintahan, mboten asal pokoke dicambuk 40 kali. Nah niki mboten pareng main hakim sendiri, tapi kedah kalian hakim utawi pemerintah. Faidatun wonten sekedhik faidah. An Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam jama'a ahla baitihi faqala idza asaba ahadukum ghammun aw karbun falyakul Allahu rabbi la usyriku bihi syai'a. Wonten sekedhik faedah saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi menika nate ngumpulaken keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, idza asaba ahadukum ghammun aw karbun falyakul Allahu rabbi la usyriku bihi syai'a. Menawi panjenengan sami wahai keluargaku terus Kanjeng Nabi napa namine dawuh teng keluargane Nabi, menawi panjenengan saweg ngrasakaken sing namine kesedihan lan kesusahan. Nggih. Ghamun menika kesedihan sing mendalam utawi karbun kesusahan sing temenanan. Fal yakul Allahu rabbi la usyriku bihi syai'a. Maos napa? Allahu rabbi la usyriku bihi syai'a. Niki saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dawuhaken dumateng keluargane Kanjeng Nabi. Sinten sing saweg nglampahi kesusahan, kesedihan menika ngatahaken Allahu rabbi la usyriku bihi syai'a. Dipun kiyataken malih an Asma binti Umais radhiyallahu anha saking sahabah Asma binti Umais. Qalat sahabah Asma dawuh qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nate dawuh maring kula, ala uallimuka kalimatin taqulinahunna indal karbi au fil karbi Allahu rabbi la usyriku bihi syai'a. Kanjeng Nabi menika nate dawuh dumateng kawula, sing ngendika sinten? Sahabah Asma binti Umais. Kanjeng Nabi dawuh, kula badhe ngajari dumateng panjenengan menawi jenengan niki kok nggadahi kesusahan, nggadahi napa? Kesusahan, ngatahaken waosan Allahu rabbi la usyriku bihi syai'a. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'a. Lah monggo Bapak Ibu ingkang napa namine mungkin saweg utawi seniki tah mboten mbok suatu saat niki nggadeh kesedihan sing luar biasa, nggadeh kesusahan sing luar biasa. Nah niki ngamalaken dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados
maos doa napa Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'a. Insyaallah kesedihane badhe dipun hapus, kesusahane badhe dipun hapus dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bishawab. Saking kawula cekap semanten mestine kathah kelepatan saestu nyuwun ageng pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahul kafi rabbunal